apa. Kula dungkaken lalapan kula bilih wonten klentu kula nyemanaken ten ya tak apa kaki semadya nggih dawa sami-sami. Lan monggo kula dereken ndedonga saramune laman iki papan pikiran kula tengen utaminipun Pak Madya Sakuwarga pinanggih wilujeng enggal dangan selahipun lan winjang napa nggih pun mayangan malih. Cocok napa mboten? Cocok. Upaminipun benjang sawal silaturahmi wayangan urun mboten? Cocok? Cocok Pak Madya. Kula suwun sing dadi pangarsa praja ning nyambut gawe sing temen aja banjir dan KKN kena ning Beserta mawon. Sing dadi tunggule prajurit nyekel pusaka pinanti gampang aja nggo mateni bangsane ning nggon termaken keamanan. Sing jeneng prajurit mateni apa dipateni, niksa napa disiksa. Kowe kok pinter temen Kyai Sumardi ulang kali Pak Madya. Apa dari ngomong sipil yang nyopanya sekali gudangan temenan. Purane laman iki Gus monggo kula dherekaken serambi Jaya Wijayanti Suradira Jayane Kamat lebur dening Pangastuti.